Halo guys, iki video selanjutnya sing wingi part keduane guys mode susu dijipuk bakul iki. Aja lali di like, komen, dan subscribe. Selamat menonton. A few moments later. Lah kae lanange ndi? Apa lanange? Mbok kondom. Wis dipandang sih. Hah? Sing cilik tak wangkat ae. Sing cilik ndi? Junjung wae ya Pak lebok kae. Ketak lebokno YouTube-ku lek. Ketak lebokno YouTube-ku. Garing. Garing. Oh, masane. Gak ana congoke, Pak. Oh iya, gak dicongok ya. Yo, amirane. Amirane kok. Yo, Mas. Ora mbok ware kancane kuwi ya, Pak. Gambok warna iki ya, iki menengahe kok. Gundangan kok. Gundangan malah. Ya, junjung ngono anteng. Wes. Adine kuwi. Adine kuwi paling lek kuwi. Lho, ora gelem medhun lek. Sing siji. Iya, Pak. Papat iki. Oke, papat. Tak gawane siji.